Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih lumantar program nyinau sekolah Sabat. Ing sakmenika kula Pendeta Hari Susanto nyarengi panjenengan sadaya ing program menika lan kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping sekawan nganti ira-irahan nyawiji lan andhap asor. Sumangga kita miwiti piwucal menika kanthi pandonga. Duh Gusti Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana kawula ing wekdal menika kagungan wekdal kagem nyinau menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka dumateng kawula. Mugi Paduka paring Roh Suci lan Paduka paring pepadang supados kawula mangertosi lan kawula saged ngestokaken sedaya dawuh pangandika Paduka wonten ing pigesangan kawula. Mekaten Duh Gusti panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, minangka ayat natsipun kapundhut saking kitab Filipi pasal kaping kalih ayatipun kaping kalih ingkang mekaten dawuhipun Gusti, padha gawea senenge atiku srana anggonmu padha sarujuk tresna tinresnan tunggal ati lan karep. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, ing wekdal menika kita nyinau menapa ingkang dados piwucalipun Rasul Paulus kagem jemaatipun lan tamtunipun menika ugi piwucal kagem kita sami. Menapa ingkang dasari ayat nats ingkang kapundhut saking Filipi pasal kalih ingkang ayat ingkang kaping kalih menika nggih menika wonten kaitanipun kalian ayat setunggal lan ayat ingkang kaping 3. Menawi kita waos sedaya Filipi pasal kalih ayat setunggal ngantos kaping 3 mekaten ingkang dados dawuhipun Gusti lan dados piwucal kagem kita sami. Kowe saiki dadi santosa rak merga katunggilan karo Sang Kristus, atimu kalipur rak merga saka katresnane Sang Kristus marang kowe, kowe padha tresna tinresnan lan padha seneng olah kawelasan rak merga saka Rohe Allah. Padha gawea senenge atiku srana anggonmu padha sarujuk tresna tinresnan tunggal ati lan tunggal karep. Ayat ingkang kaping 3. Aja ana sing seneng mburu kapentingane dhewe utawa golek alem nanging siji lan sijine padha sing andhap asor. Aja padha rumangsa luwih becik tinimbang karo wong liyane. Para sedherek ingkang kinasih, menapa ingkang dados piwucal menika nggih menika bab pigesangan anggen kita dados tiyang Kristen. Anggen kita gesang kalian tiang sanes kedah nyawiji manunggil wonten persatuan lan nyawiji utawi manunggil menika saged kalaksanan menawi kita menika anggadhahi sifat andhap asor. Lan para sedherek ingkang kinasih, pasulayan utawi perpecahan ingkang wonten ing alam donya menika sejatosipun saderengipun menika sampun dangu sanget menika dipun wiwiti wonten ing surga, wonten ing swarga piyambak. Nggih menika wonten satunggaling pemimpin malaikat ingkang asmanipun nggih menika Lucifer, ingkang sakmenika dipun timbali nggih menika dados setan utawi iblis. Piyambakipun nalika wonten ing swarga minangka pemimpinipun para malaikat menika anggadhahi sifat nggih menika sombong utawi boten nggadhahi sifat andhap asor. Nggih menika sifat adigung lan angkara. Lan menika sifat menika sakmenika sampun sumebar wonten ing saintening jagat lan sedaya manungsa menika sampun nglampahi kados dene ketularan penyakit nggih menika penyakit sombong, penyakit adigung, penyakit ingkang rumaos luwih becik, luwih pinter lan luwih suci. Nah,
Menika sifat-sifat ingkang dadosaken wonten ing pigesangan sesarengan menika boten saged akur, rukun lan nyawiji. Pramila Gusti Yesus Kristus lumantar rasulipun nggih menika Rasul Paulus paring pitutur dumateng kita sedaya. Lan menapa ingkang dados pituturipun Rasul Paulus menika ing bab menika ing piwucal sak menika nggih menika ingkang sepindah supados kita sedaya menika nulodo Sang Kristus. Anggenipun kita pigesangan, anggen kita ngelampahi sedaya ayan utawi tindakan kita wonten ing pigesangan kita, menawi kita pigesangan wonten ing gereja, wonten ing tengahing masyarakat, supados kita menika nulodo Sang Kristus. Nah, tulodo punapa kemawon ingkang saged kita ayahi saking Sang Kristus ingkang saged kita pundhut saking Sang Kristus menika. Nggih menika supados kita gesang klayan tresna tinresnan. Tresna tinresnan, tresna dumateng sesami kita lan tresna dumateng sedaya tiyang wonten ing sakiwa tengen kita. Kados dene ingkang sampun kaserat wonten ing kitab Yohanan utawi Yohanes gangsal welas ayatipun ingkang kalih welas. Mekaten dawuhipun Gusti, pepakonku mangkene, kowe kudu padha tresna tinresnan, padha kaya anggonku nresnani kowe. Gusti Yesus ngandika bilih kita kedah tresna tinresnan krana Gusti Yesus sampun nresnani kita sedaya. Kados dene Gusti Yesus nresnani kita kanthi tresna ingkang tulus, kanthi tresna ingkang suci, kanthi tresna ingkang purun pengorbanan, paring pengorbanan. Mekaten ugi anggen kita gesang sesarengan supados kita menika sami tresna tinresnan kados dene Gusti Yesus sampun tresnani kita sami. Menapa malih ingkang kedah kita tindakaken supados kita menika nulodo Sang Kristus lan kita anggadhahi sifat andhap asor. Nggih menika kita kedah guyub rukun ing sajroning roh. Kados dene gereja wiwitan. Gereja wiwitan menika minangka tulodo kagem guyub rukun utawi gesang ingkang nyawiji anggenipun dados umatipun Gusti Allah. Menapa ingkang dipun tindakaken dening gereja wiwitan? Kados dene menawi kita waos wonten ing kitab kisah para rasul. Kisahipun para rasul ayat pasalipun ingkang kaping 2 ayat kaping 52. Wong-wong mau padha sregep nyinau piwulange para rasul, mlebu dadi warganing pasamuan lan kembul bujana sarta melu kumpulan pandonga. Menapa ingkang dipun tindakaken dening umatipun Gusti ing gereja wiwitan nggih menika anggenipun pigesangan menika guyub rukun. Pramila saben dinten piyambakipun menika kembul bujana sesarengan lan kumpul ing pandonga. Menika ingkang nyebabaken gereja wiwitan menika anggadhahi kegiatan ingkang ageng lan dipun kebaki dening Roh Suci lan anggenipun medharaken kabaripun Injil Gusti Yesus Kristus menika, gereja wiwitan menika saged berhasil. Krana gereja wiwitan menika anggadhahi sifat ingkang guyub rukun, nggih menika saben dinten kembul bujana sesarengan lan kumpul ing pandonga. Lajeng menapa malih ingkang kedah dipun tindakaken, kita tindakaken supados kita menika nulodo Sang Kristus. Nggih menika kedah nduweni ati welas. Kados dene menawi kita waos wonten ing kitab Lukas ingkang kaping 6, Lukas pasal 6 ayatipun 36 mekaten. Mulane kowe padha duwe ati welasan kaya dene ramamu sing sifat maha welas. Kita dipun
timbali dening Gusti Yesus dening Gusti Allah supados anggen kita nderek dumateng Gusti Yesus menika kita nulodo piyambakipun ingkang anggadhahi sifat ingkang welas asih. Lan setunggal malih menapa ingkang kedah dipun tindakaken nggih menika kita kedah setunggal pikiran, kebak ing katresnan, setunggal jiwa lan tujuan. Kados dene menawi kita waos wonten kitab Efesus pasalipun ingkang kaping kalih ngantos ayat ingkang kaping kalih. Lakumu sing andhap asor sareh lan tansah sabar, katresnanmu padha wujudna srana tulung tinulung. Menika ingkang kedah dipun tindakaken supados kita anggadhahi sifat ingkang nulodo Sang Kristus, kita anggadhahi sifat ingkang andhap asor lan kita badhe saged mangun gesang kalian tiang sanes wonten ing gereja kita menika kebak ing katresnan lan wonten kesatuan lan manunggil utawi nyawiji. Mekaten piwucal ingkang saged kita pirengaken lan kita renungaken ing wekdal menika. Mungkasi anggen kita nyinau sabdanipun Gusti Allah menika sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula nyuwun dumateng paduka paring Roh Suci supados anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka menika saged kawula estokaken wonten ing pigesangan kawula. Mekaten panyuwun kawula Duh Gusti ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih ing sanes wekdal Gusti Yesus berkahi kita sami. Amin.